Janganlah mencari pasangan yang tidak punya kekurangan, maka kamu akan jomblo abadan. Makanya saya curiga, kok ada orang jomblo? Itu jangan-jangan terlalu banyak milih-milih. Orangnya suka milih-milih, padahal dirinya sebenarnya nggak pantas untuk dipilih. Iki saya tak omongke cah kono lo yo. Lak sing ning kene aku ora ngomongke. Lak sing ning kene insyaallah lah. Ora pilih-pilih Gus langsung hatap rongos tak marani Gus. Dadi lak arepe golek bojo, kamu cari istri, cari pasangan, cari teman yang betul-betul sempurna, enggak punya kekurangan, ya kamu akan sendiri selama-lamanya. Maka saat itu saya menikah dengan istri saya sampaikan kepada istri saya, "Bunda, jangan menunggu sempurna untuk melangkah, tapi melangkahlah untuk menuju kesempurnaan." Wah. Oh, no. Bener gak ya? Jaroh, bener gak? Rungokno le, rungokno. Sing ngomong rungokno le mu sapa? Takai duit, takai duit. Ayo maju takai duit. Maju. Panitia duit Gus Jaroh. Kowe iso wani karo Habib Zaidan ngomong rungokno le ngono kowe. Kuwanen Sumiati kuwanen. Iki jenenge sapa kowe? Kok iso-isone karo Habib Zaidan kok rungokno le ngono. Sumiati, Sumiati. Ngomongi bojomu Solikin kok malah. Kaimik jenenge sapa pengen ngerti aku. Terus, ayo, Bang. Namanya siapa? Indri Pak. Indri, oh Indri web, Indri. Laundry. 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 Indri. Oh Indri. Indri. Kue kok wani ngop? Indri dari mana Indri? Cangkringan. Oh Cangkringan. Oh Angkringan. Pantes rupanya kaya Merapi. Sudah punya suami belum? Sampun. Berapa? Oh. Naik kali Habib Zaidan kali bu. Ki wong wedok model apa iki lho. Lah karo Beb Zaidan kalih mboten napa-napa. Oh rusak cah iki. Indri pekerjaannya apa Indri? Mboten nyambut. Orang nyambut gawe. Sugih. Gelem ra dadi tukang pijiti Beb Zaidan no gelem apa ora? Nggih ngapunten mboten mawon. Lah ngopo? Lah rupamu Indri, Indri. Ya wis nggih pantun nggih Bib Zaidan. Iso tak kae dhuwit 300.000. Allah Sumiati, Sumiati. Apa pantune? Mboten saged. Iso mu apa saiki muji Bib Zaidan iso mu apa? Allah Sumiati, Sumiati. Mengke wedi nek dredeg malah. Bib Zaidan ya sing dredeg. Oh, Bib Zaidan dredeg. Bib Zaidan dredeg ra mergo nyapa. Tak parani lho Sumiati. Oh. Bib Zaidan kuwi ndredeg mergo luwe ra mergo ndelok raimu goblok. Ndri, ndri. Ya wis nyantake 300.000. Jangan dibuat ngeslot ya, Ndri. Tolong jangan dibuat ngeslot ya. Baik. Baik. Kayak anak bae Pak Pangdam baik. Bib. Apa? Ngomong apa Bib Zaidan? Ayo ngomong apa? Ngapunten, Bib. Angsal nyuwun kenang-kenangan boten. Apa? Napa mawon? Rasane kaya ibib wong celutak kaya ngono. Napa, Jan? Nyuwune napa? Kamu mintanya apa, Indri? Apapun saking jenengan. Kuping gelem kuping. Ya purun-purun purun. Dan dipotong. Nanti ya Indri ya, di transit ya. Di mana? Di transit ya. Di mana? Malah janjian kaya janjian karo purel iki lho. Di mana? Cah iki kepiye malah di mana? Cah wedok nantang-nantang iki lho. Tak santet meteng kowe malah.